Ketok asale saka telo ngaji ngantuk ora oleh. Usaman teko mriko ngontak ngantuk ya sedurga cara ganjaran. An-nadri ila wajhil alim khairum min ibadati sanatin. Saman ngaji Bu Pak. Krungono kiyaine alias ora ngantuk iku ganjarane kadene wong ibadah setunggal tahun. Allahumma. Dadi menungso aja angga bakane temu pundha tekan kubur lepat nonuang landa diuruki pacul terus tidak ita Allahumma salli ala akeh wong kang dadi sekso jerit-jerit sambate ngaruara sebab rikala ning donya kakean ajal wis teko ora oleh pangapura ana akhirat akeh wong kang podo sambat jerit-jerit rasa kesekso ora kuat sebab rikala ning donya kakean mak siat umur wis tuwa ora ndang cepet tobat ayo kang ya ilahana ibilana dono bada ya ilahana ibilana dono bada wa salimna bidunyana wa urana wa salimna bidunyana wa urana. Oke, ini terakhir supaya repe selamat. Oke, arek menjelang asar, Bu. Bu, terakhir iki terakhir aja ngantuk. Pojok nguntak ngantuk kayak ngaji ta ora kayak. Selamat Muhammad.